Iki lho yu lawas sing rambut seni wong nek dipangan selalu seger apa meneh nek kondimene iku mang lengkap bihun kol tauge terus dijori kuah sing wagung tambahi jeroan goreng karo ndok godhogan terus kayak sambel lagi dikeceruti jeruk pecel nek dienggo mangan panas-panas ngene iki suwegere ra kaprah dadi menuku dina iki soto yu iki mang tuku ayam potong oleh bagian sayap ambek gulu tok yu tak ketoki terus tak mbah resi baru tak godhog sik tak godhog ping pindho yu pertama iki mang tak uyah ambek godhong jeruk godhong salam digodhog sak perlune wae nek rusane metu ngene iki diangkat terus banyu godhogane pertama dibuak yuk ganti sing anyar tumpang noneh enteni sampai umop terus lebokno neh ayam sing wis digodhog pertama mang terus tinggal gawe bumbune yuk iki tak gongso sik tak goreng sik ana bawang brambang kemiri kunir karenan jahe nek wis layu terus diangkat enteni rada adem saithik yuk terus dikekne jero blender baru tambahi ketumbar karo jinten yuk terus di blender sampai lembut tapi diulek yo kenek diulek nambah suwedep jarene wong ngono kae nek wis di blender lembut ngene iki terus digongso neh sampai mateng ambune ben gak langu kemirine ben gak krasa mentah tambahi laos geprek godhong sereh godhong jalam godhong jeruk terus digoreng neh sampai bumbune mang metu minyake pokoke ngirambune wangi berarti wis mateng yuk terus diangkat lebokno ning jero godhogane ayam mang yuk sing wis medhot bar ngono karek nambahi uyah gulone saithik terus karo micin utawa penyedap rasa yuk lah sing terakhir iki dileboni irisan godhong brambang godhong bawang pre maksudnya yuk terus diudek-udek saane sampai umop wis beres yuk karek nggawe pelengkape ana sambel ana kol irisan ana bihun bar ngono terus ana tauge karonan ana godhogan karo jeroan goreng.